Gojlak ngerwo iblis laknat keparat ngerwe oh kopi rawok ya wah oh bos katot mancolot mangidul mancolot mangulon yer bos lengke sang satria ya kang jare dening Anoman si ketek putih man bos kang kudu dua sak jroning alun-alun Rawana Raja man wah om wah katon sakabeh para kekewanan manuk-manuk padha mabur manwa katon untuhe wedi dening sapa pawongan kang mencolot mangidul mencolot mangalor kemal sajake rupane putih coba tak tamani lan tak burune ora dadi katentremane ngelon yen durung wani goyak-goyak kae hop hop mah urung dadi bebuangae atiku Anoman yen urung goyak-goyak negara Kalengkadiraja weh oh anggodo kae sajake anggodo buru aku do do ayo yen kowe mangkono tuntut ana sak layonku do mandek dhisik yen pancen kowe darbe watak Satya Mahabharata apa mandek ayo perang tanding lawan aku anggodo iki lho seketekmu merah dok Tuhan ya apa kan panjen yang tak tamat-tamat ke kayak sajake Anoman sing bakal goyak-goyak Kalengkadiraja krana badhe boyong Dewi Sinta hubba la lo bakal dadi bebongae ngatiku yen aku wis bisa tak loncat ngalon-loncat kidul coba tak kilanane kaya ngapa Kalengkadiraja ambane sepiro ayo tatak tak adeti sak lukaing bobokku kene hop wah hop ya lo yuk yuk lah hey hop hey lo cas hey hey hop lah ya hop lelunjakan katon sejogetan wah jingkrak lenge apa man mandeka ning kono coba tak tuntut iki lho anggota bakal nyusul saka ing kabeh lelakon ayammu kere ya
oh ha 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 up ya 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 hey ha hop ya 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 ha Sewos teko sedilonane bapane wos teko nyongake aduh rika beton apa bungkus serak iku isin apa ricik gumricik grami sewos teko sedilonane matane wis teko nyong kaget aduh rika beton apa bungkus petak iku isin apa oh ha he ha he ha oh oh he ha he hi ha up ke mau len tak pasadake sajaya godhok nguber-nguber sakjroning lelayonku wonten sakjroning kraton ngalengka durudha anggonipun kawula Bati Boyong Dewi kula Dewi Sintawati aku ora bakal mundur lan uga sira ora bakal mayu yen kaya mangkono bakal tak obong ana sakjroning kraton ngalengka durudha sira iki lho aku teko ngadepi sampeyan to anggodo keparat coba yen kowe wani dudono irung muda ya ini leman dasar kepala ketelek kowe oh tak buru ngalor kowe mlayu kidul tak buru kidul kowe jebul kulon kowe keblocok dalane wangge oh iki anggodo ayo mang kowe aja kaken sesumbar iki anggodo bakal ngadepi sliramu ngger kowe coba mandek dhisik mah ya anggota ora bakal mundur yen butuh ngejur balung lan kulitmu iya man mandek dhisik kowe kena mandek ora man lara gelem mandek sampean tak jo ngopi lho kowe anggodo lemu anggodone dak ketut anggodo kena ditambul anggodone gedhi anggodone iya wah iki man kowe kok paling guru ngene iki piye to man teka parat sirang gengsa sumbar anding yudha lan wak mati
Sikra waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasekten mami maragane lena dadya tantane bumi Edang goreng diwolak-walik kosong jebo paman kabeneran iki aku wis ramu wae yen kaya mangkon ayo tanding jo iki tampanan wae modar dening aku wis keparat kowe endo endo do kowe kok mlayu ngalor ki ning di parep kowe ora bakal iso mlayu iki tambul arep putut kowe ngger aja wani-wani kowe nang sidem ngger mlayu yen kowe mlayu man aku ora bakal mlayu man iki tampanono lena pangindamu abyur semplah dadamu ngger piye iki lho wos obda yo jebul ora ndelokok tenan iki kowe anggota tak cekel tangan kiwa jebule iso endok ya yen kaya mangkono kowe arep mlayu ning timan iki bakal tak wales ora apa tidak terasa otot kawat balung besi jendelane kuat kayune jati wah iki do aduh mati dening aku wah kena pusaka kowe do iya ora mlayu aman kowe yo iki ya Mos Koko tamakno kasekten marang aku aku ora nrimake ngaleng Kadiraja kok obong sampe kobong kaya ngene bocah cilik ya wah mati dening aku mau pecah ndasmu kowe joko modiar anggota gludak pior anggota mak gludak sing cilik ki mung mati mak klincing loro ki engko marine gampang iki jupuna gedang engko mari alah demi ketheki mangane mek gedang iya tek kethek kowe dadi tek masa kethek dadi ya tane gedang Pak Wagira Pak Slamet nggih kanca-kanca tergalek matur nuwun rawuhipun wonten dalu menika Weton pabrik tulok agung tuku rokok aja bingung Ilya reca pentung apa durung ngrokok raja pentung yen durung menyang warung tuku rokok raja pentung
Ayo kira brik. Jabrik sing hati-hati sarangan kalian Mas ya Mas. Oh. Ayo Kim Dimas hoyong apa hop beto nah yo os yo ha ho hop nah Reno iki kethek sing arep dimantu wong sidhem tak gelem kae iki. Jajale ro jajale. Piye iki? Jaluk foto. Wo ora ron. Iki kapan kae dipek mantu wong sidhem tak gelem iki. Wedi. Ah, wuh. Mas, yo. Nah. Nah, niki matur sembah nuwun Mas Jabrik kalian Dik Dimas.